welas sekawan welas Mas. Iya. Sarangan Singojaya wonten 12 sarangan Mbak Prisma Sutomo saking Jombang ngono salam. Ya waduh lho Mas aku. Waduh, mek katut. Aku mau nganu metu Blitar kono lho Mas. Metu Blitar. Aduh. Ayo jaket Mas Nika. Ayo. kalih welasku anane 5.000 kalih 2.000 2.000 berarti anane 2.000 berarti sampe 2.000
Lah iya. Saya tuku sosis loh. Heeh. Apa lagi? Piye? Mas? Mas baru sih ada lagi. Heeh. Sido rondo. Loh, Njuk neh. sido rondo. Bu. Ora sido lho, Mas. Sanes. Sanes. Oh, duduk apa? Sanes. Sanes. Sana duduk. Sido rondo. Tapi akhirnya nemen. Nemen. Iya. Dadi apa? Ya nemen iki, Mang. Nemen duduke. Sido rondo, Mas. Sanes kok dikei gurih. Sido rondo Kang Mas. Aduh, enak kok, Mas. Mula seliramu wis tak aturi. Diadili apa, Mas? Musuh sing tresno welas kejar. Aku rasa Gak narik cilik. Bisa ngombeni singo. Orang lebih bisa ngotlek. Ngantuk iki. Kayak itu loh, kayak itu loh. Ayo. Nanging piye kabeh iki wis kebacut. Ibarat kubur terkenal dadi sebuah pulau ketutur iki tanpa umur. Ngerti kono lamaranmu sing tak tampa. Anjane sampean kurang saksen lho Mas. Kayak Doni berarti. Kalau bisa kula. Kayak Doni berarti. Sampai mau ora perlu diketuti. Oke, satu Cukup dua saja, dua rep saja. Pokoknya rime cangkram bengi iki. Beda karo liyane. Oke. Iya. Monggo ada lagi apa masih? Yang masih, yang itu yang mau menyawer ya monggo, minta lagu, monggo. Masih terbuka ini lowongannya. Lowongan gitu. Lowongan Pegawai pekerjaan apa piye? le. Sampun Mas. Sampun Mas. Oh iya, sampun. Sesarengan Singo Jaya monggo dipunari Mas Lung.